Iki lho. Ya ton kuwi ta sing perumnas kuwi ta? Nggih niku. Lah iya. Dul tugu kidule desa Purwagung. Lah kula kan ragile Mbah Purwo Agung. Oh. Lah namine Win Anak Agung kan ten kaos. Pas lampu trongking ka lho. Lek ngugoni guru sing kidul tugu tan lapangan. Seripitumpul lancing perawan Joko Loro ni Pak Presiden Abdul Wahid. Lek wadul direkam kontero-tero aku gak wani. Gak wani ya? Lah aku penyanyi. Nyanyi ini biye? Nyanyi ini biye? Mending ini. Apa aku si Tris no suara diri arum. Itu kan gak perlu toh. Beto. Beto. Iya lagu ini wadul. Gak wani. Tayati ki lek rabu. Karo Pak Ratu Genruwo kadek lore kali baru ki aku dikongkon munggah nih Jawa nih calon diwayo ke calon dipegat gue gak sido dipegat gak betul kayak gitu makan dirapi berarti ya diwayo diwayo berarti omongnya karo Buyah tuh bos Pratama yang gak ndang mati nih ojo gontokan ojo tunuan ojo gacoan nih rumah tani tak sekolah nukang aja ngomongne panu. Lah dhewek ya atunku mau saking pengen de bojo lah wis. Nek Jawa iki. Lah lek seprapat kok sapa gak paham aku yo iki mlingun anakku dolan celukan sapa nek ning kene aku ben gak ngamukan ngono karo aku iki. Celuk aku tunduk. Lah karang kidule Gunung Rao iki jenenge Mbak Wiwi. Dadi mantep. Piye? Kene kula. Lah Wiwi, Mbak Wiwi iki Mbak Yuk wisanan. Oh, nggih nggih. Anake Pak Edi sing guru perkebunan. Jodone Bude Yundo. Ngono lho. Terus aku kejeni. Lho iki anake Pak Edi. Ape atene nek mik susu. Nggih. Padahal ku marotuane Pak Durang. Ate nenek mik susu. Gak kok karo kokok ya gak. Ora to. Kembar lek sampe mbok karo. Ya piye yang.